Bapak Jamin Ibu Parti arsa masraken ingkang putra temanten kakung anak Bagus Haryono kanthi bombong wirane penggalih panjenenganipun Bapak Jamin dalasan Ibu tari matur anggen arsa matur hanamong kandhek wonten sak madyaning jangga kalau dangan dinten prasaja tinang atur punin kawula panjenenganipun Bapak Yai Rahmatini kebareng arsa masraken ingkang putra temanten kakung kunjuk punin kawula Bapak Yai Rahmatini sasanawara kawula sumanggaaken tindakipun lir pendo piantun Mataram. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi akhala nikah wa harrama sifah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawala wa ala alihi washabi ajmain amma ba'da. Hadratal muhtaramin kunjuk dumateng para alim, para ulama, para bapak-bapak kiai minggahipun haji ingkang rinten kelawan ratri tansah cinaket dhateng wahyunipun ilahi ingkang tansah kawula takdimi. Kunjuk dumateng para sangyaning para pinisepuh sesepuh aji sepuh saha para pepundhen ingkang hanggung mestuti dhateng pepoyaning kautaman ingkang satuhu kinurmatan ingkang sampun pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang satuhu kawula bekteni dumateng para pangembating praja satiraning negari ingkang pantes pinundi ingkang minangka dados pandam pandumeng kalembodase ingkang sinebeng pakurmatan ingkang satuhu kinurmatan saha dumateng panjenenganipun kadang besan utawi sahibul bait panjenenganipun Bapak Kasmin Sarimbit ingkang tansah kula bekteni saha panjenenganipun kadang-kadang panglipur gembrung muda irama ingkang tansah kula tresnani ugi dumateng para bapak ibu kakung mewah putri ingkang kebak luhuring budi nuwun keparenga saderengipun kawula matur monggo panjenengan sami kula dherekaken sesarengan tansah ngucap syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin dene punapa ing kalenggahan siang punika kula panjenengan sami tasih katakdiraken dening Allah saged bermuwajah pepanggihan wonten ing wismanipun Bapak Kasmin kanthi swasana wilujeng nir ing sambikala amin Allahumma amin. Wonten ingkang salajengipun sholawat salam muga tansah kunjuk dumateng junjungan kita panutan kita Kanjeng Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqaulina Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi kanthi barokahipun sholawat kula adalah panjenengan sami tansah pikantuk sahabatipun saking Kanjeng Nabi kita Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam milai saking alam bebrayan muga ngantos bincang wonten ing alam belahan amin Allahumma amin. Dumateng para bapak ibu kakung mewah putri ingkang kebak luhuring budi nuwun keparenga ing mriki kawula badhe nderek sumela ngatur saperlu miyak swasana gembel kamardikan handika sami ingkang katemben eca ing wawan pangandikan anamung saderengipun kawula matur kepesa nyuwun lumuntur ing sih samudra ing pangaksami awit wonten ing mriki kawula kumantun cumantaka jinejer wonten ngarsa jengandika mboten kok ateges kawula menika ingkar saking paugeran ngirangi subasita tata terap sila menika jatosipun babar pisan mboten nggih namung kadereng saking raos awrat ngemban dawuh timbalan saking panjenenganipun Bapak Jamin Sarimbit Ibu Parti ingkang mijil saking laladan dusun Pucanganom ing kalenggahan menika kawula ingkang supados matur wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Kasmin Sarimbit Ibu
ingkang sineksenan dening para bapak ibu lan para pilenggah sami. Ingkang angka setunggal ing kalenggahan menika panjenenganipun Bapak Jamin Sarimbit Ibu Parti ngaturaken salam taklim kunjuk wonten ngarsanipun panjenenganipun Bapak Kasmin Sarimbit kanthi ngucapaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi ing pangajap pandonga kala wau saged pekaijabana dening Gusti ingkang murubeng dumadi hingga saged mbabar kanugrahan saha kawilujengan. Mliginipun panjenenganipun Bapak Kasmin Sarimbit Ibu sumrambahipun dumateng para bapak ibu pelenggah sami mugi tansah suka rahayu ingkang sami pinanggih mekaten. Kaping kalihipun wonten ing mriki minangka talang basa cundhakan ing ngatur saking panjenenganipun Bapak Jamin Sarimbit Ibu Parti ingkang mijil saking Laladan Pucanganom kepareng ngaturaken sekar cempaka mulya saselih ingkang sesilihipun Bagus Haryono putra Jalutanoyo saking panjenenganipun Bapak Jamin Sarimbit Ibu wonten ing kalenggahan menika alhamdulillah akdu nikahipun sampun kalampahan duk rikala taun ingkang sampun kepengker ing kalenggahan menika netepi adat widi-widana ingkang sampun lumampah dipun panggihaken wonten ing sak ngandhapipun Tera Pagung alhamdulillah panjenenganipun Bapak Jamin Sarimbit anamung nderek ndedonga mugi-mugi bebrayanipun temanten Sarimbit kala wau saged hantut runtut ngantos dumugi kaki-kaki saha nini amin Allahumma amin. Wonten salajengipun kepareng kula ngaturaken sekar cempaka mulya saselih inggih menika pun Bagus Haryono ing kalenggahan menika kula aturaken dhateng panjenenganipun Bapak Kasmin Sarimbit kanthi ngucapaken bismillahi tawakkaltu alallah. Mugi panjenenganipun Bapak Kasmin Sarimbit kersa nampi atur pasrah saking kadang pisan panjenengan nggih menika saking panjenenganipun Bapak Jamin Sarimbit Ibu Parti ingkang lumantar kula. Pramila anggenipun ngaturaken sekar cempaka mulya ing kalenggahan siang punika panjenenganipun Bapak Jamin boten saged nganti nggih menika menapa-menapa wujudipun Mas Picis Raja Brana wontenipun anamung badan sapada. Mugi panjenengan kersa nampi kanthi suka saha renaning penggalih. Wonten ing mriki panjenenganipun Bapak Jamin Sarimbit Ibu Parti sowanipun boten kesenamung sarimbitan Bapak Ibu kadheraken dening para kadang Wandawa kadang kulawangsa murih ndadosaken regenging swasana wekdal panggihipun pinanganten sekalian. Pramila wonten ing kalenggahan menika ingkang dados pamundhutipun Bapak Jamin Sarimbit Ibu menawi sampun dipun tampi mangke panjenenganipun nyuwun supados putra temanten kakung rehning menika ketingalipun sampun ageng nanging babagan kawruh kangge mangun Bali Wisma menika tasih cubluk ing kawruh kirange seserepan. Pramila Bapak Kasmin Sarimbit kersa paring pangkrengkuh lan panggulawentah murih putra kekalih mangke cekap sangunipun anggenipun badhe gebyur dhateng samudraning bebrayan agung mengku Bali Wisma murih prayoganing kadang kulawarga mekaten. Dumateng para bapak ibu kakung mewah putri ingkang kebak luhuring budi wonten ing mriki kula minangka talang basa cundhakaning ngatur saking panjenenganipun Bapak Jamin Sarimbit sowanipun wonten ing mriki ingkang kadheraken dening para kadang Wandawa lan kadang kulawangsa Ambo bibit sowanipun wonten ing kalenggahan sing menika ndadosaken bot repotipun panjenenganipun Bapak Kasmin Sarimbit ing kalenggahan menika panjenenganipun Bapak Jamin tansah nglenggana dhateng sedaya kalepatanipun nyuwun agung pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Lan mbo bilih mangke sampun titi panci paripurnane gati para pengarang penganten saha panjenenganipun Bapak Jamin Sarimbit Ibu kepareng badhe nyuwun palilah nyuwun pamit anamu berkah pangitu saking panjenenganipun Bapak Kasmin saha Ibu saha para pinesepuh wonten ing mriki mugi-mugi lampahipun Bapak Jamin Sarimbit Ibu Parti milai saking dalem mriki ngantos dumugi ing dalem dusun Pucanganom mangke tansah pikantuk berkah lan ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi sak margi-margi tansah manggiha yuhana rahyu wilujeng kalis ing rubida tinebihna ing sambikala margi. Mugi saged pinanggih kadang kulawarganipun wonten ing dalemipun sowan.
Dumateng para bapak ibu kakung mewah putri ingkang kebak luhuring budi, kawula wonten ing mriki minangka talang basa jundakaning ngatur, ambu bilah ingin kula ngaturaken ing samudayanipun milai awal ngantos pungkasanipun wonten cicir cewet kuciwanipun atur, wonten cupeting nalar kidungi pamanggih, kelenggono dhateng sedaya kalapatanipun mawantu-wantu nyuwun lumunturing sih samudra ing wilasa. Pungkasanipun atur kanthi ucapan akhiru kalam billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula.